Mas Cipta Budaya. Ayo le. Ayo Kirnanda sing ati-ati ya. Lalu kau sesarekan luka. Ayo cah bagus. Ayo Leo bocah bagus Cipta Budaya lo iki maneh. Go. Oh. Wah, ayo. Hop. Masyarakat turun dong ireng Cipta Budaya maneh. Monggo-monggo kantor pinarak dulur-dulur para rawuh para penonton. Yo. Wes. Nah, ayo nih. Nah. Oh. Ayo lo. Ayo. Sing ngati-ati sesarengan bakal yo karo Nadia Cipta Budaya lho maneh. Ayo, os, ayo, nah, ono meneh wae kae yo. Ya iki. Wah sing ditenteni maneh. Wah. Wah, kesit-kesit maneh. Oh,
Bebarengan putra wayah cipta budaya. Ayo Mas Kris. Mas Putut. Bose Nyuwijaya Run. Iki matur nuwun. Kanca-kanca katepi rawuh monggo pinarak. Prana mrene dadi wong duwe sayang grapya uripe mung ingkran atine langsa siniasa padha lelelo gawe betik tinapa sare Jane awakku dadi trimo atuk nugroho Ayo. Ayo lo. Padha sing ati-ati para prajurit Cipta Budaya.
pradonga senggek sesautan mrerageng swasana genira padha ambeksa embeber endahe sanino santara wis rinakit tembang ngiringi gangsa slempret lan kembuli rampak ngesemaki panjukiti saya ngewe-ewe ingkang samya mulat bisa seneng ati monggo Pak Joko kalian Masis tari sapu tari zaman dulu tari sapu tari sapu tari yang indah. Ayo li oka sing sesar goyangane. Kita iki yoga to Mas Toyo. Aku arep yoga lali. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Yo, la. Lo.
hey. Lo. Hey. Lo. Ono lagu gelo. Aini. Dalam Patris. Semakin lama kamu tambah cantik. Aduh. Gini. Hadiah lo. Asik. Oh. Neng ngendi nggonku goleki. Kepengin mboten Mi. Oh, kesel. Rumahsaku ki nek rekon. Iki masih mboten Mi. Lah pripun to Patris mengke menggeh-menggeh. Ya bener takoni sampean ki ya bener. Lagi. Mas sampean mboten mimik dhisik to. Iki lek sampean ngepost ngene kan ya di miki apa. Oh, ngoten di miki. Di miki riyen. Miki apa jaluke apa tekonono mah jaluk pop es. Jaluk susu napa pop es napa banyu putih. Apa jaluk susu es teler, napa es teler, napa es cendol. Kathah nggih Patris. Oke. Iki es telere ready to. Iki bakul es teler perwakilan maju ke sini. Perwakilan. Lanjut nggih Patris. Oke. Kaya ngene lelakonku. Pingin opo kok dadak ketemu.
para nyata para wadya emang sahing jurit tumandang makarya embebar seni cipta budaya tanjut tali wanda ambangun budaya ayo ker yo sing ati-ati waspada lawan wah lah iki kang dadi musuh kuat coba waspada layan panjen darbe watak satriya maju siji-siji yo nek op para nyata para wadya emang sing jurit tumandang karya embebar seni cipta budaya tanjut tali wanda ambangun budaya ambangun budaya wanda para nyata para wedya emang sing jurit tumandang makarya embebar seni cipta budaya tanjut tali wanda ambangun budaya Wadakno kira para satriya-satriya ya. Jawahe pun terang nggih muga-muga terang ya, Mas. Pesane para dulur-dulur ingkang mirsani, Mas. Wah. Iya. Op. Was para nyata para wadya emang sahing jurit tumandang makarya embebar seni cipta budaya tanjut tali wanda ambangun budaya Wahyu. Ayo lok. Padha sing ati-ati sing cilik ampar sing cilik sing dewasa gambar sing dewasa ya Mas. Wah.
rinonte rinonte kancane lo ayo maju siji-siji meneng ya ayo diaturke kaya ngopo man diaturke wah mati dening aku lah dal wah kepo lho maneh terus ayo leka oka sing ati-ati le wah sing duwe bagus kaya maneh nah iya